Lek wis nglakoni 40 dina 40 bengi ora mangan, ora ngombe, kuwi kena diarani resik le. Bukan suci lho ya. Contoh, wong lek ora mangan sakmono dina ki telek ora duwe le. Kasunyatane. Uyuh wis ora duwe. Mangkane lek dhisik kan kongkon ngluwang ya. Kongkon ngluwang 40 dina tapi ana aturane. Kongkon ngluwang 40 dina, aturane Mbah Buyut sing diomongne Mbah Non dhisik, tapi sadurunge awal dina pertamane gak oleh nyemplung le nang luwangan iki mau. Kudu ngenteni inae sedina, 2 dina, 3 dina, 4 dina, 5 dina, 7 dina baru oleh nyemplung. Krana apa tak tekoni? Lah kok mboten langsung, Mbah? Ngene. Golek spontanitas mulai teh dinane 40 dina sampai nyemplung. Lah nggih kono kuwi kok kowe iso ngising, iso nguyung, iso ngentut kira-kira piye kahanane. Ngono lho Le. Dan nilai 7 dina iki resik pisan. Nggih kono nyemplung iso ora ngentut, ora ngising, ora nguyuh. Kuwi kasunyatane ngono. Sing diarani penyucian diri iki ya ngono kuwi mau. Kuwi sing wis tak lakoni, otomatis Le. Lek wis resik tenan ora mikirne kahanan jelas oleh wewarai guru jati kuwi sing wis tak lakoni ora cari paman. Dan siapapun bisa kan melaksanakan wong jelas tatanane kok. Sing penting atine resik nggih Mbah No nggih niku. Sing digoleki atine resik, paribasane wis nang keramik terus karpet, tapi kenyataane wetenge sik telek tok Le. Apalagi sebagai imam. Betul. Di belakangnya ribuan orang. Sing pas tak omongnya ya. Nggih, nggih. Jadi di dalam manusia kan ada sing diarani Tritunggal ya. Nur Muhammad, Gusti Ahmad, Imam Mahdi. Sing nguripi, sing diuripi, sing lakokne. Makanya kita sebagai imam, lek imame salah ya, sing ngetutne kabeh salah. Imam bener, sing ngetutne kabeh bener. Iki gak kena didoli pinter-pinteran. Saya teko apa neh? Kuwi lek tantangan tentang tatarane sembayange wong Jawa. Ki luwih jelas to? Nggih. Nah, aku lek ra mbok tekoki gak maparkan. Niki Mbah. Nek ten gene syariate nggih tiyang wundu Mbah No. Nah, duka ten Jolo niki mangke nek jenengan monggo dijelasaken nggih. Nggih nyuwun sewu, nek tiyang kentut nggih, otomatis kan nek syariate kan terus kan batal nggih. Nah, kedah wundu malih. Nah, kenging napa ning dicuceni kok mesti nggih tangan, nggih mulut sampai turute ngoten. Nah, niku nek ten gene Jawa niku pripun Mbah wonten niku? Saiki ngene. Dadi bisa disalahkan silahkan ya, tapi lek nyalahne Mbah No kudu iso benerkan. Cara bener nek aja gur nyalahne tok. Nggih, nggih. Saiki aku tekon tentang ngentut ki cara anu sipate menungso apa dudu? Mboten. Nguyuh ki sipate menungso apa dudu? Ngising ki sipate menungso apa dudu? Iki bukan gayane menungso, kehendak alam Le. Yang penting kalau resik kudu resik atine iki tatarane sing diarani aku kowe. Iso resik apa atimu? Bukan karena yang di atas. Terus Mbah. Ayo saiki padha rungokno wong sak donya ya. Amprih iso padha rukune menungso sak donya kuwi mau, sing penting wong ya aja mbedakne antarane wong karo urip. Isen-isene donya ki wong karo urip. Seje kulite, seje rupane, seje aturane. Jelas ya? Terus Mbah. Lah terus dasare tuntunane Mbah No 1 percaya diri. Duwi wedi loro wedi nang awake dhewe, 3 aja nyalahne sapa ae. Sing ngajarane kono ya bene, sing kene ya bene, sing kono ya bene, sing kono bene. Yang penting tidak saling merugikan. Saling menyalahkan nggih Mbah. Saling merugikan, saling menyalahkan. Kira-kira iki donya iki tentrem ora? Nggih, tentrem Mbah. Lah ya mangkane kenapa kok iso seje kulite, seje rupane. Padahal lek dinilai dari unsur manusia iki bahane padha ya Le. Teko bumi geni banyu angin. Karena apa nganti kulite apa rupane ra padha, suhu udarane di tempat
satu sama lain ini berbeda-beda. Date beda-beda. Tapi bumine padha. Angine padha. Banyune padha. Mungkin sing garahe beda warnane energinya yang tidak sama le. Iki rungokno wong pinter-pinter iki. Harus